pisan cepat kau tekan ora patah jalan nek perjalanan ora rencana syukuran tak tampa apa anane Gustine kumboten sareng kowe sing jengkel ki apa dirasane ra kuat dipecane rasa dipikir kok mikir sing liyane wis aku sing gedhe kok rene yo golek liyane sing nampa apa anane ning ijel motor padha mati nanging ana hasile ketimbang mikir kowe ketimbang